Wayahe saiki wis wayahe milih pemimpin sing ngerti rakyate. Wayahe saiki wis wayahe Gus Maimun wis nyoto kiprahe. Tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahli badri ya Allah. Ayo dulur gandengan tangan sing kenceng, wis wayahe tuban ditata bareng, satukan tekad meraih kemenangan. Gus Maimun pemimpin masa depan, Gus Maimun pemimpin masa depan.